Watekira gondor tarung katone kang bondolo latiala kurang ajar bener warga Diwarawatimu wong dijak apik kok ora kena dijak rukun kok ora gelem. Sapa siramu? Sapa siramu? Sing kanane merepeki aku sekabat Kumara Jalma. Ana alun-alun Diwarawati. Ya. Menawa siramu ora weruh kan aku sapuregel Diwarawati. Ya aku Harya Secaki ya Singa Mulang Jaya. Balik sapa sing dadi pracekamu lan endi dangkamu? Wah, kurang ajar, keparat kurang ajar. Gurung-gurung nyandak praceka Junjung Doko. Putra sekabat Kumara Jalma. Sekabati Rama Begawan, Sukma Jati saka Ngambar Angin Dempo Perapan. Mula dina samangka kahananing Rama Begawan kelawan aku mung kepingin teka-tekane kanane Kresna nyekseni batale Bharatayuda binangun eladialah. Nyatane kanane sing kok guroni pendhita sing murang tata pendhita Dur Angkara. Ora duweni sibosu sita ka subasita menawa siramu kanane pendhita iku banjur marak sepon kraton Diwarawati gelem ya balik ora gelem ya kudu balik siramu saka alun-alun negara Diwarawati kene. Ya ngono aja dieko, Bapak Winata biyen gak gelem dieko tak kandhani. Nek dieko ya ngono krasa wis meneng wis. Aja arek dieko gare dombuh suarane. Wah, wani sapejajar kelawan kane Kumara Jalma tinjo keret batang mati berkaku kelakon tak pendem urip-uripan ana alun-alun Diwarawati kene siramu Kumara Jalma. Wah, moro banget kanane.
Dialah keparat sekaki dukurmu ya kuntet gedemu sak pek miring bloko wani kelan sekabat kumara jalma ngelangut dina iki tak jejuing siram Gonge wis ana kene sing gak ana kono. Hegeh mbok gobios tak kandhani. Bota-bota golek pasaran. Dibaleni senggak. Oh iya.
berlaku. Jamblongan getih nira pating samburan jangganira kepuntir-puntir jangganira kepuntir-puntir nganti tatune arang kranjang kawontening sekabat kumara jalma awit ngawontenan panca bakah ulang arus lan harya sencaki nggih singa mulang sinarang piyambake kasenar yuda wonten palagan negari Diwarawati mila lumo menawi piyambake wangsul dateng Depok pertapan ngambalangin napa malih sang Begawan Sukma Jati nggih dereng kondur dateng Depok pertapan. Mila saonjotan piyambake cendhaken asaka suku tunggal emut
kawontenaning nate kawedang kelawan mila Begawan Sukma Jati. Ngelmu napa ingkang dipun imut, ngelmu napa ingkang dipun emel anamung melek aji tulak sengkala balik. Sedangkan asta suku tunggal wonten tepis alun-alun negari Diwarawati. Sekabat Kumara Jalma sigra angrapal aji mangkeni. Bismillahirrahmanirrahim niat ingsun angrapal ajiku aji tulak sengkala balik. Allahumma asra wolak walika lamun tumomo aja bakal tumiba. Lamun tumiba aja bakal tumeka ngelmu apa ae. Sanjata apa ae kang tumiba ana ragaku lamun tumiba paing aja eling. Tumiba pana aja katon. Tumiba wadi aja mrene. Tumiba kliwon kliwat lamun tumiba legi aja wani. Aja wani singkara gendak kelawan aku ya aku sejatine kelase agam. Ya aku sejatine gurune agam. Kang tansah rina senan malaikat 44 rina sampun awakku rina kelawan. Durga geni durga mong saka masya padha suminggah. Segala sing saka wetan kidul kulon lor nisor dhuwur balik nang ajal kamulyan. Segala sing saka bumi, saka angin, saka geni, saka swasana balik papan dunungmu ya aku sejatine iki. Linambar aji tulak sengkala balik. Merbawani dhateng raga raganing sakabat Kumara Jalma. Satalika keringet gedlewe racak jagung gedene. Ngedalaken ganda-ganda racun medal saking cem-cemaning rambut Kumara Jalma. Gedene kekiyataning Kumara Jalma mandulu kawonten harya senjak katon sak mrica jinumput harya sejaki. Kelakon tinjuk keret badangmu musuh aku. Kurang ajar. Pateni sejaki. Wah. Mati mereka. Ora gelem tak orat-arit to Diwarawati.
Mangel kendhawuh Koko Nalendra. Kalah ya. Inggih dereng. Diarani dorong kalah nyatane kok karaning siramu tatumu arang keranjang banjur keplayu saka palagan. Kok ya tundone aku mudhun saka Dirgantara. Kok tundone aku mudhun saka Dirgantara iki lho. Kalah musuh sapa? Menawi ingkang rai memangsani kelan sekabat Kumara Jalma menika kados-kados mboten serik, mboten mangkel teng manah. Banjur kula ingkang kawon niku memangsani kelan Adi Bratasena nggih Adi Werkutra. Kok dhisik gak kliru ta? Engko nek kliru iki mlebu cara ngono gak karo-karuan lho. Kok siramu nguwuk Adi Bratasena Adi Werkudara iku lereh-lereh kaya ngopo? Sing ngandika dawuh Kaka Prabu. Kang Rayi menika putra-putrane kawontene Rama Ugrasena nggih Rama Setyajid. Rama Ugrasena menika putra-putrane kahanane Eyang Basudewa. Lajeng Rama Ugrasena menika kagungan Rayi nggih menika kawontenane Kunti Nalibrata. Jatosipun Pandhawa kelawan kula menika adik misanan. Awit Pandhawa menika putrane Bibi Kunti Nalibrata. Lah kula menika kawontenane Rama, putrane Rama Ugrasena nggih Rama Setyajid. Oh, layak siramu nguwuk kelawan adisane kaya dene Adi ya iki adi misanan. Ah, nek kaya ngono banjur kula sinar dipun larak kahanane patiku sekabat Kumara Jalma kula mboten serik nanging sinareng den jotos kelawan Bratasena nggih Werkudara mangkel kuwi. maksude Badhe kula antem niki dulur. Badhe kula antem niku dos pundi? Apa iki kula diparingi menang napa? Mendani kula dadi menang musuh kawontenaning mboten kok menang musuh kelawan sekabat Kumara Jalma menang musuh Bratasena nggih menang musuh Rejuna. Kula saged menang musuh Werkudara kelawan Janaka. Mbok iki kula saged menang ngoten. kon tak weni menang ya disendaki tapi gak oleh males. Tak weni menang musuh Sena siramu iso menang musuh Sena. Masih ditamani Aji Bandung Bandawasa Timbel Kencana. Ditamani kahanane yaiku Blabak Pengantolan. Disundep kuku panca kenaka para ora bakal kalah, para menang, tapi gak kenek males. Lah umpamanya kula males, Palsu kelawan kahanane Resi Danyang Durna. mangetaken dawuh. Sagu ya iki sagu Kaka Prabu. Maju ngene kaya ngene. Oh, yo. Harya Sencaki dipun paringi Kresna ngelmu kang ngapunjul. Lah dene kawontenane ngelmu napa namung kawontenane Sekar Wijaya Kusuma. Kang wonten mustakane Sri Kresna dipun paringaken dipun sempetaken wonten mustakane Harya Sencaki nggih Singa Mulandhi. Bila Sencaki Lina bareng Sekar Wijaya Kusuma prasaket madal saking Sanjata lunite ngedapi-dapi Harya Sencaki Singa Mulandhi. Alek-alek lho, kaya ngapa? Monggo dipun dherekaken kemawon. Mongso budhu alek-alek lho, aku melu ben alek-alek lho.
sing kaki ora gelem bali kelakon tak pateni, tak bondo ya sam. Ya. Iso mateni aku pateni nono sih. Dan ilah dialah kurang ajar. Getno, olehmu jotos arepmu nempeli Getno. Yo! Senjaki kelakon tak tungkak ragamu. Ya nek Sena karena iso nungkak aku iso mateni aku ya patenono sih. Lho. Gak ngono kok sirah ditukno. Gak ngono iki wong tak demit are. Dijejak kok meneng ae. Wah, dijejek menengae kelakon tak sundep koko kuku ponco kenoko. Kelakon mati. Kelakon depane pertiwi. Ayo jajal maleso, tangiyo, maleso, mati yo siramu. Yo are aku mati are, aku mati are. Yo, Bruno. Bapak Kudurno. Gegerku cuklek nak Sena. Ngene kok siswa bekti kelawan guru, wong guru diajar kaya ngono dijarno ae. Bapak Kudurna kena apa? Aku dimbiyuk-biyukno Senjaki nak. Pun bapak gawan gendongan mulih nang ngahanane iki yaiku Dempok Pertapa Sukolimo. Ah, tak gendong nang Sukolimo nek kowe. Ayo karo meneng kakang nang aku.
Nalendra. Alit Nalendra Darawati. Kakang kados pundi, Kakang? Aku kapan-kapan nyilik Sumping Sekar Wijaya Kusuma. Nyatane sencaki para siri Sumping kaya ngono dijotosi Sena ora tumama. Disundep kuku panca kena kok Sena ora makan. Kakang damel napa Sumping Sekar Wijaya Kusuma? Ah, tak gaweni. Tak gawene diluk. Aku pun Kakang lak duwe utang akeh. Lah duwe utang akeh kanane jeragan sing tak utangi jagat naging tak giyepukane nganggo astaku. Aku banjur nek dikeroyok aku ora tumama. Aku ora duweni lara. Menika mboten dipun angsal damel makaten Kakang. Sejaki sing ngandika dawuh Koko Prabu. Sumping Wijaya Kusuma balekno kelampun Kakang. Ayo tata siaga ana Diwarawati, ana lakon sing gedhe ana muri mangetaken dawuh ning Koko Prabu.